Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ai hadza utawi ki iku faslun fasal fisyirkati ana sing maca fisyarikati ing dalem akad gembul kepemilikan bersama koperasi wahia utawi syirkah atau syarikah lughatan ing dalem lughate dari sisi bahasa iku al-ikhtilatu campur wa syar'an lan ing dalem syara'i iku subutul haqqi tetepe hak ala jihadis syuyu'i ing atase arahe sumrambah fi syai'in ing dalem suwiji-wiji wahidin kang siji lisnaini kaduwe wong loro fa'ak saronuli luwe akeh walisyirkati lan iku tetep kaduwe akad syirkah khamsu syaraita utawi lima pira-pira syarat al-awwalu utawi kang kawitan iku antakuna yen to ana apa asyirkatu asyarikatu padha ae akad syirkah iku ala natin ing atase welanja apa welanja uang kontan aenak din tegese welanja minat darahimi saking pira-pira dirham wadana nirilan pira-pira dinar wa ingkana senajan ana podarohim karo dananir iku maghsyusyaini den campur karone
karo dananir fil baladi ing dalem negara wala tasihu lan ora sah apa syirkah fi tabrin ing dalem emas lan tangan wa khulliyin lan perhiasan wa sabaika lan pira-pira emas kang den obong kang den leleaken watakunu lan ana apa asyirkatu syirkah iku alal misliyi ing atase barang kang bangsa sepadan aiton kelawan maneh apalagi kal khintoti kaya gandum lal mutakawami ora barang kang den rega kal urudi kaya pira-pira bondo dagangan minasiyabi saking pira-pira pakaian wanahwiha lan sepadane siap pasal ini menerangkan akad syirkah. Syirkah itu kepemilikan bersama. Usaha yang dilakukan bersama-sama itu namanya syirkah. Bahasa Indonesianya koperasi, korporat, minimal 2 orang. Lek widiwian mosok syirkah minimal 2 orang. Zaid dengan Bakar minimal 2 orang kepingin nyambut gawe bareng. Zaid ngetokno modal 1 juta, Bakar 1 juta. Berarti modalnya berapa? 2 juta. Modal 2 juta ini gawe kulak gedang. Ya didol bareng, kulake bareng. Lek oleh bathi ya dibagi wong loro. Tapi duwe iki kudu dadi siji. Lek gak dadi siji mosok syirkah jenenge. Duwe Zaid 1 juta dicekel dhewe. Duwe Bakar cekel dhewe. Bareng yang Pasuruan pulaan
Zaid kulaan gedang, Bakar kulaan kates, dewe-dewe, bukan syirka namanya, paham ya? Uang itu dijadikan satu, modal 2 juta. Siapa pemiliknya? Ya 2 orang, atau 3 orang, atau 4, atau 5, atau 100. Silahkan, kan koperasi namanya. Zaid mengeluarkan 1 juta, itu namanya saham. Iya. Bakar ngetokno 1 juta, saham. Khalid ngetokno 1 juta, saham. Berarti 3 juta modal kerjai. Sahami podo. Apa harus sama saham? Ndak apa-apa walaupun ndak sama. Rungokno. Ojo ngantuk. Zaid ngetokno 1 juta. Ngono. Bakar ngetokno 1 juta. Khalid ngetokno 8 juta. Modalnya 10 juta. 10 juta. Nah, 10 juta ini nek Bakar, nek Zaid nek 1 juta, nek Bakar 1 juta, Khalid 8 juta. Umpama oleh badi, ya kali bagi 3 dibagi 10. Paham ya? 10 juta kan, Jok? Tak baleni, ngono. Zaid gak tuwa turus wengi. Zaid 1 juta, Bakar 1 juta, Khalid sebut 8 juta, berarti 10 juta. Gawe nyambut gawe. Lek oleh badi ya sesuai sahami. Lek rugi ya ditanggung sesuai sahami, ngono lho Le. 10 juta cret gawe kulaan. Entek barangi. Oleh piro? Badi piro? 1 juta badine, bondo 10 juta, badi 1 juta. 1 juta ya gak dibagi 3. Zaid dikai 100.000, Bakar 100.000, sing 800 dikekno Khalid. Wong modale akeh, gitu loh. Otomatis kalau rugi ya begitu. Rugi 1 juta. Ngerti ya? Sing mengalami kerugian Zaid 100, Bakar 100, Khalid ya 800 rugine, wong modale gede. Nah, melihat sah itu namanya syirka. Nah, syirka ini harus memenuhi 5 syarat. Syarat yang pertama, modale siji, macam loro modale, liyane loro ndak oleh. Delon. Siji uang kontan, rupiah. Zaman biyen dirham, dinar, saiki rupiah di Indonesia. Atau yang kedua misli. Apa misli? Barang sing sepadan, beras, gula, rungokno. Beras iku misli, kedelai, kacang iku misli. Liyane loro iki ndak oleh. Mangko wong telu, Zaid, Bakar, Khalid, modalnya harus uang kontan atau barang misli. Lek uang kontan ya mangiko wis. Zaid ngetokno 1 juta, Bakar 1 juta, Khalid 1 juta, 3 juta. Berarti modal kerjanya uang kontan. Utawa modal barang tapi misli, kayak beras. Jari Zaid, Lid, Khalid, Bakar, ayo po nyambut gawe beras. Iya ayo. Tapi modalnya ojo duwe beras. Zaid ngetokno sak kintal beras, Bakar sak kintal, Khalid sak kintal, 3 kintal dicampur iki wis. Digawe dagang boleh. Beras iku misli. Kedelai boleh, kacang boleh, itu misli.
Misli maksudnya ngene, ana beras iki mek beras iki kan padha beras sih, iku misli. Lek ngene ndak oleh rungokno. Ayo dagang apa? Dagang kelambi. Dagang apa? Baju. Ya. Khalid urunan baju 10. Bakar 10, Zaid 10. Ndak oleh karena kelambi ku duduk misli. Jadi modal kerja akad syirka ini salah satu dari dua, uang kontan atau barang tapi misli. Lek barang liyane misli mboten angsal. Ayo dagang sepeda motor, Zaid bondo sepeda motor siji. Paham? Bakar siji, Khalid siji. Tidak oleh, tidak sah, karena modal sepeda motor siji edang itu namanya bukan misli, mutakawam namanya, tidak boleh. Yang boleh harus uang kontan modalnya atau barang tapi misli. Itu syarat yang pertama dari 5 syarat. Wallahu a'lam bissawab.